Rasa koyo sewe yang tuanku enteni tekenku beda rakyat semoro biar meradino ing rasa kok cek masuk rakor ya apa muat suarane kumuro sora opo torupo bendeperi kong melung kong swara sesamutan lasoyo renguren syopo prajurit jroning palegan aku lopes kontol baris kontol baris
Golopis kontol baris kontol baris golopis kontol baris komoro sora apa rupo bende piri samyak sesundiran soyo orang-orang saka prajurit jroning balakan halepis kontol baris golopis golopis kontol baris kontol baris golopis golopis kontol baris kontol baris golopis kontol baris sarane kumoro sora bende beri kong melung kong lasoro sesautan lasoyo ngereng-ngorengan saka prajurit jroning balakan golopis kontol baris golopis kontol baris golopis yo deyo golopis kontol baris suarane kumoro suara apa terupo bende piri samyak sesundiran saya orang saka prajurit balakan golopis kontol baris golopis kontol baris golopis kontol baris kontol baris golopis kontol baris yuk yeah ya oh bagus es yo yuk enak lo mas oh ayo dik aduh sanggar Satrio Kencon jadilah kesenianku bola luas bareng-bareng dia ya esok enjang mas ini sore nih sontak
dalam di dalam. Kalau aku yang sesat Joman. Janji mukti samboyo ora lali karo aku iki ngomongane aku ditinggal rapi kolesterol bukan minyak rapi saking customer property sadengan jadwal Wonosari. Ayo yo esok enjang Masila buat bojone sampai dino terangso hati jalo langsung sang selahi kanesa di sio iya janji yo serenas samboyo mati ora bakal ali arek aku iki ono wae saiki wis sulit jane rumah tangga bukan doa berarti kalau sakit benar alasannya urus segala bapak bisa
nggo kolesterol. Nabung kok. Yuk, goyang, goyang. Yuk, asur, goyang. Ya. Ayo Mas Dama. Barang-barang biaya ini penak lo Mas. Ulang berdiri. Ireng motore kance, ireng motore kance, kemarin kita sopirene, kita seneng cembung mandek, kemarin kita rapetan gue. Yo ya. Lawan gitu. Paridi. Rasa diperdukan dengan kelemahan wajar sepuluh bebatan mengurangi langsung kosong mobil jumlah saling kaya ya. Amuk Suroproto Jaya Proto imbang yang pancen foto gerakan la KPAA.
Ratri Ratri yuk kek as ya yuk yuk as yuk asmo yuk yuk apa yang serang menurut saya betul bayang pancen modo gar Satrio yuk aso yuk wayang yuk ngaturaken Sugeng Rambo Satrio yuk aspo oh why oh biar amuk Suramrata kene ger gila kabeh nyom delisius lezat sekali besti aduh Kencana yuk arah kamu kira yuk kosong yuk yos yuk ya yuk Kencana yuk as cinta angin pambutih mongko nadyan tuwa pikul yen ten mingkendi rasa
sepi asa boleh resepa sambung sampai sandi pakumpulet ko nyeket nyukale lengse yes sira-sira dewang loro jati mendung kali kang liwang-liwang dari sumur bebetan rogo kali pasung mosumo ben sumber lesang kan ini mati kau cari sama omongan kembang api tawaran gegap susah kali semua motor mengenai bisa bisa jambang bayi caprang kan ya Suramrata Jaya Mrata nger. Ya. Bang manjen padha-padha kangge kabeh. Ya. Satrio Kencana. Ratri Wicaksana. Yuk. Mutune sandewa dewa apsara apsari mutune wane tengan kalangan gara kali busana kamang bono boru warna gara. Ayo bisa gombong, ayo bisa gombong, ayo bisa gombong, ayo bisa gombong. Ya. Nggih, nyuwun sewu mboten ateges ngirangi penghormatan kula sarombongan. Menika kasih getsak watawis nggih anghormati anggenipun rasu agami Islam menika Aden Asarumin. Mengke sawibaripun salat asar dipun kalajengaken malih. Matur nuwun. Tiga, dua, satu, gugur ya. Wah, selamat undian berikutnya. Sajake masih di isih terngiang-ngiang ning Klaten wingi. Ora apa-apa aku MC segala macam aku. Multi talent mau. Kok multi talent piye to? Kuwi lak kowe. Yuk.
tembono kang ore ono tembono mring condong kalbu mreyoso rengu moga adoh ing banyendu bang wetan sorote surya ing wanci bangun tan gendat mangayon-ayon Sampun dadi Dik Andin? Nggih, Mas. Dadi eta baske goleke bakul. Biasanya nek dadi ngene iki nggonamu dikapake. Lah aku ditangeke nek ngene iki. Lah aku tangeke biasanya dilus-lus. Oh nek nggon aku beda. Lah nggonmu kepiye? Gejek tengele. Oh, gejek cengele ombo gitu. Bongkong. Wah, luwak asine linggo kono ora ana tenarak endang. Arek nyedak teplon sih ya. Jujur wae, Wak we. Tenan to? Aku meneh. Iya. Asane ngono biasa. Nak wong wedok lagi tukul keri iki biasane ngono kuwi. Tukul kerit ya, Pak. Tukulan keri iki ngono. Tukul, ora tukul ngarep, mangsa mujret yang mburi ngene pisan. Wah, cawang. Kok sembarangan kowe? Oh, mesti wis tau buka to kowe. Jujur ora aku. Ora. Lah nek medeni. Yo ngel aku iki coba yo jaga rasane goni ning mburimu kuwi lho. Ayo, diunggahke Sal. Gak apa-apa, ya. Sugeng midhangetaken. Nggih. So. Ayo deh, ayo. Ayo. Ada masih disambut. Aku kembali
Waduh. Kesesan. Iki settingane kleru ta bendakne sik, so. Iya. Hae. Oh ya wis bener ta. Sali ya. Lho kok metu. Oh. Kodame metu. Ayo kledang. Dikempit sik, dikempit. Nah, dikempit. Kledang. So. Yo. Ranyoto Sapa kae? Yo. Areke mati di. Ya, Aku ngenteni tekanmu kaya Ayo Agus Saputra. Janjimu ten sesumempat jroning kalbu. Dode adin pepujane koni. Singkat Gon. Lo. So. Ya. Dan depotan sasuma Engkatnya kandi jowo kayu Beda. Alah, kaya tenan-tenano. Kemayu. Kaya iso meteng tenan kaya Iso. anu sikile begagah marep rano. Yo begagah, yo. Metu ya iki ya. Apa? Ya kodam. Oh, iya. Ayo. Waduh. Waduh jan iki. Anu Mas operator ngapunten nggih iki soalnya sing sitok sing rada anu. Owah ngono. Gledang. Ranyo sini. Ya. Langalit salat saumpama aja lali Sampun katur setunggal lagu di Andin nggih. Heeh, angenteni ning mbok sing diteni sapa? Mbah ora. Nggih, di Andin. Andi Suteplan dadi Andin. Kowe ngerti wo lho ora. Lah ya kudu diwedok-wedok. Iki ngalur ngidul gawa botol iki. Kawak. Lha iki sing jenenge kodhok mangan kupat. Heeh, terus Dure wedok. ngisare Jenat. Waduh.
Apa jari iki lho sing Oh, sing jingati piron jari to. Tak kira sing endi ya. Tak kira nak Suzuki mau. jarane susu jebul kaskak. Kaos kan. Saiki wis pinter ya, wis pinter jawab deh. Ora neleng ngono. Ket mau dienggo joget iki kok nglumpuk dadi. Heeh. Yo nakal kok. Ora ka ono spasi plon, lha jen ora kepenak tenan linyah. Ngapunten nggih Bu, lah saged nglumpuk ngoten kok ya kula. Dianu lho plon. Lah sing wingi tekan kelek ngaten iki malah. Lah Kok jenenge bar mes kram ya piye to? Kowe kuwi mes kram. Heeh. Jare dikuret malah. Mes kram untune kadal. Telake dikuret. Jadi monggo mes lanjut. Iya, matur sembah nuwun di Andin ya. Sampai Enggak nanti. kegentan ya penyanyinya yang sudah tidak asing lagi dari luar angkasa. Ya. Siapakah dia? Siapakah dia ini dia? Ika Sintil. Nah, kayak sepot sok Ika pongdilan. Ika Tangdung, Sindrom. tangdung ya. Pongdil ya pongdil. Tangdung, tangdung. Jeneng kula yo bapak-bapane dewe. Ayo Kang Gayo. Ya. Kakek. Oh, Ya. Belum nyanyi wis kesel sikit. Piye? Kelaksanaan tenan aku lek pengen jadil. Lo kandhani kok. Ning nggon aku ki los wong ngomongan iki. Sinden ora setengah kopling ora rene. Kowe trainingan awal iki. Kowe nak saya rono saya edan iki. Iya. Ngaturaken sugeng sonten Dek Ika Sintil lahir mawangi sepanjang hari. Tapi talale. Oh, Bang Loro. Oh ya, sisan. Nek ngene iki larangmu, Mbok. Gandeng ngono ya piye. Heeh. Ya lagune apa manut? Dikasih sigar Mas Siti. Sigar, gelem lem nganggo lem G mau nah sigar. Ngerti sigar kok digowo ya? Sigar digoreng. Roa. Apa? Roa. Krowa. Sigar Mas Ilham. Heeh, sinten sing sambat lha ya kuwi judule kuwi. Apa nganggo saran po? Heeh. Apa Mas Ilham? Lah kok ndangak? Hah? Urusan rumah tangga iki, Mbak, ra iso iki, Mbak. Pae sama ditelai. Pae sama ditelai. Sinten sing sambat kula niki kuat nek pas meninggal lunga waktune boten tepat ibu ngaku bae nyawange sembuh wis dikon lali ale sigaran nanti ayo dek ayo Asik tuh. balik oh sayang aku sing berjuang nipon penting pindah gerang Aduh. Caramu godhong aku ayo dek, ayo kesan indah pertama kau datang salah cinta senang hati aku menerima kau permainkan hati yang jatuh cinta kau tega mendua bertahan
Juga ada bolo luas barang-barang diayai. Sinten sing sambat gak niki kuat ing pas meninggal lunga waktune boten tepat lagi bunga-bunga nyawa semu wis dikon lali kalih sikan wes berjalan, ayo deh, ayo. Jangan nikmati caramu laku, jangan nikmati caramu godo aku. Teko-tekone saiki atimu sikari. Ayo mas ayo kesan item gawa kapan saat cinta dengan senang hati aku menerima kau permainkan hati yang jatuh cinta kau tega kau esek-esek terima kasih ada satu lagu sigar sambung nggih monggo mas ayo mas ayo ayo Yo, barangnya dilongi sesa yo. 3, 2, 1, monggo. Asik. Iki oke seniman-seniman Jogja sing wangi, luar biasa pokoknya. Waduh gak kesini cah, loro yo.
Ora padha tapono ya. So ya. Yo jos. Hey. Yo. Yo, masuk dulu barongane. Yuk, os. Hei, oh ya. Warma di kedung. Oh, di kedung. Tarik sis. Ayo barengan ese, yuk. Hei, hei. Nih bagi Bali nyi. Nyuwun pamit sepur kau ya. Muga-muga daleko temu yen ana kurange sepurane aku nyuwun pamit sobat ketemu Muga sing kuwasa paring kaselamatan ati terus pengen bali jroning ati tronyo yen elingi waktu HP banget koyo sore iki sampeyan kabeh bakal tak salami kapan rini maneh moga-moga daleka hatimu kapan ditangkap maneh moga sing kuwasa paling kesana oh ya tuh iya ayo guntur ger oh wicaksono guntur mindamar kayangan munggir cah bagus Derakan Sugeng Guntur Wicaksono ya juragan dadi pawang ayo Jan gaya
diparingin apa niki Mbak Vita? Mbak Andin. Mbak Andin. Mbak no. Mas mau Bu, niki nih. Rencangnya sinten nih? Mas ajeng nyanyi nggih. Monggo. Gus iki lho. Kasmaran Rabies Mas Ilham Sumonggo. Mangke di medley Mas. Ning apa? Di medley pengen nyanding. Asik. Bisa? Bisa. Bisa ora Mas? Iso nih. Bisa. Iso Oh, dong. iya. Iso lah. Dados. Asik. Kasmaran medley. Medley Mas. Pengen nyanding. Pengen nyanding. Oh. Nyanding sapa to? Wah yo. Nono dudo yo. Kan ada. Bagi tadi anakku loh. Kasmaran Rabies Mas. Kulo lakon Kasmaran. Aduh. Rasane pengen ketemu terus aja mau teko ning mimpiku pengen aku
punya visi karo uripmu. Ayo mas, ayo. Koyo ngene rasane kandang asmara. Ra ono liya apa teko sliramu ngawang-ngawangku kasang soro mergo tunggu tresnamu Ketika hoi sliramu kersane iya. Panggilan kepada Om Kampret. Om. Telolah. Monggo. Yo tarik yo. Gelem. Yo, Bu, mulai ning ngarep tak tarik tak jagani kene. Gelem. Gelem. Mesake sing deson. Penting ora digebuk tak Om. Mas Soleman. Asole, Pak Sole. Mas Soleman, Pak. Yo. Yes. Mengaku. Yo ya. Hey, ya. Selamat. Asolen. Yo. Ya. Sembuh. Asolen Mas, Pak. Ya. Sing eling. Saksi jujung. Yo, ya. Yo. Asolen.
Udan kangen Mas. Udan kangen. Pancen kangen. Udan kangen pancen kangen basan gunung ora bisa ngumendung. Opo? Nane aku pengen katamu nanging kowe wis kadung kabeh nesu. Sajujure aku kangen sliramu jroning ati arep kono sisih Udan kangen pancen kangen pasan gunung rapi sangko bendung ning sakjane aku wis paling rimo wis rumangsa aku wis rumangsa nanging yen digawe marang ora trimo aku ora trimo yen ayu pancen kowe sing paling ayu yen manis pancen dhek sing paling manis Nanging dudu manis nanging dudu ayune sing kena bebrayan salawase. yo Karma tresno Mas Karma tresno Megat tresno Mbak Vina Lalen. Megat tresno Mas maka tresno Ya diulangi yo. Iya. yen kelingan marang sliramu wong bagus asaye kaya rindu jet jroning atiku sama diyene aku kangen nopo saiki aku kangen nopo ayo deh semono sliramu nate prasetyo sohang sagok asusah dilakoni ganti lila yo aku rangira yen sliramu citra hingga promo pilih karo wong liya jancane iki mau salah sapa kok ngaku sliramu magatake tresno ora nyono atiku kok ora kira yen saiki uripmu banget kalongso yo yes oh ya oh
sore titip kangen ning ati mung pangapurane durung bisa duweni tak suwun slirane gelem sabar ngenteni percaya oh sayang aku ra bakal lali aku kangen sliramu aku pengen ketemu panjang rembulan yang pelataran saya gugah hati kang kasaran wanci wis wangi sang saya sepi saya gegowo suwungi hati kanggo sliramu sing tak tresnani iya lagi jambon ngono dendeng kentang teng sambel lotang tang kakang mendak yen mendak urung-urungan bengok wono kecipir bungu kembangi awe rawarawe temanten ketemu sore dendeng kentang teng sambel lotang tang kakang mendak yen mendak urung-urungan jenang silotan gendis mawis kalopo awe rawo sejoku majapli kakawulo iya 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 asole man asole gue alah dong alah keprok dok keprok oh ya tanda pelaku TV to dok Jebul lo kayak tenang sing wangi. Lagi ngeh aku ya. Kampung Suramurata Jaya Roti Tembak Tembak Gombong Gombong. Iya. Matur suwun, nggih menika Bapak ingkang angka 3 nggih. Turangga Putra Bagus CS. Matur sembah nuwun kanca-kanca Ngayogyakarta Pengrawit nggih. Luar biasa atensine. Jadi lan